warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawrujengan lan rahmating Pangeran tumrapa dhateng kula lan panjenengan sedaya. Para tamu kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan. Rehne sampun bungkap titi wancinipun malah kepara mulur sawetawis menit. Keparenga pahargyan sapekenan utawi boyongan sarta ngunduh penganten anak Mas Sumarto SH kaliyan Nakjeng Sri Hartatih SPD dinten Kemis Wage 11 Agustus 2006 sinengkalan manis gumolong tanpa mangru kawiwitan minangka sulih saliranipun ingkang hamengku gati inggih Bapak lan Ibu Parto Sudarmo ing nyutran mriki. Langkung rumiyin kula ngaturaken pambagya sugeng rawuh dhateng para tamu kakung miwah putri. Langkung-langkung dhateng Bapak Ibu besan nuninggih Bapak Sastrowiyono sekalian saking Padokan Bantul ingkang nuhoni rembag ingkang sampun samangke sampun anganti putra penganten sarimbit wonten ing Brayat Parto Sudarmo mriki. Salajengipun minangka panatacara keparenga kula ngaturaken rantamaning adicara ing dalu menika. Mekaten saparipurnanipun atur pambagya harja menika tumunten kesambet dawuh pangandikan serah-serahan putra penganten saking Bapak saha Ibu Sastrowiyono saking Padokan Bantul ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Ibu Dr. Anda Sulastriati. Dungkap adicara candhaipun panampinipun Bapak lan Ibu Parto Sudarmo ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Bapak Dr. Andes Sujatmiko. Paripurna adicara serah panampining putra penganten kalajengaken kanthi lelenggahan lan nggrahapi pakulmatan pasugatan. Sinambi midhangetaken lelanging campur sari mudi laras saking nyutran mriki ingkang badhe dipun padhegani Bapak Sumitra. Para rawuh, keparenga samangke wekdal kula caosaken dumateng Ibu Dr. Anda Sulastriati ingkang kaampingan Bapak saha Ibu Sastrowiyono ingkang badhe masrahaken putra panganten sarimbit. Sumangga